Sampeyan arep lunga neh ya. Iya, Dek. Tinggi nyambung urip. Ben awake dhewe uripe ben dak ngene-ngene terus. Aku rumangsa gagal dadi kepala keluarga. Gagal kuwi lek sampeyan ndak gelem usaha neh. Mulane kuwi aku tak merantau ae. Ben iso nyukupi kebutuhanmu karo kebutuhane bocah-bocah. Sampeyan paham ndak sing tak wedeni? Apa, Mah? Aku ora wedi keluwen. Aku ya ora wedi melarat. Ya ora wedi kekurangan apa wae. Tapi aku wedi yen kelangan sampeyan. Lek awake dhewe duwe rezeki titik, ya dipangan bareng-bareng. Lek kesel, ya leren bareng-bareng. Sing penting sampeyan panggane ngomah. Apa sampean yakin lek aku penggane ngomah sampean iso ayem tentrem? Ayem tentrem kuwi dudu soal adoh karo cedhek. Sing penting awake dhewe iso saling jaga. Tapi lho, Dek, aku wedi yen ora iso nyukupi nggo kabeh. Sampeyan tak kandhani ya. Cukup kuwi. Sing penting awake dhewe ora perkara bondo karo donya. Ya wis lek ngono, aku ra sida merantau. Tenan ya? Iya, Mas. Golek rezeki kuwi memang ya penting. Jaga kabeh iki sing wis enek kuwi jauh luwih penting neh. Awake dhewe nglakoni kabeh bareng-bareng ya. Iya. Awake dhewe mulai teko nol neh. Tetep sak omah lan tetep sak ati ya dhewe. Iya ya.